uang ini nih. Larpe nembang mau dicocok nih dicek karo nada nih. Lelah aku lah karo nada wes biasa tuh bos. Aku lambeku dewe pengen nak. Ya jalan mana nembang apa? Senengane puri ya. Lagi nak. Lo iya lo. Senengane puri. Lagi lo kita puri ya. Hei jajal, puri. Ayo pur. Eh di arun dicek. Ben jalo apa? Sayur kol ye. Aku sembarang iso. Tayo. Apa lah aku senengane puri biyen kae lho. Saiki temen-temene Pak Riswanto dadi petani, teman-teman. Giat megawe, giat kerja, pingin uripe mulya. Iku judule Dunjiki. Aduh, mbut gawe. Aduh. Kok Dunjiki oleh jeneng apa Dunjiki? Aku ora apal lho. Judul apa kae? Mbut gawe. Lah yo apa? Nadane. Sik to, nyambut gawe judul apa to? Setel kendo. Setel kendo. Sowi lho ora iso nyapa to kan ngomong setel kendo tok ae. Nadane. Jajal. Pengene. Lah iki lho senengane iki. Ya iki bener, Cil. Tak puri ki yo iki. Tak idoni lho engko malam. Lho tak lak kok rumangsaku eh. Eh alon-alon. Aku sing senggak aku. Pengen. Kae turung. Ya penak. Pengene suke bondo ning ra gelem rekoso pengen uripe mulya mbot gawe wale kerja lho tutup mbot gawe ta ayo osil ibarate dhuwur iki ngisor ngisor ya dhuwur i ngisor ya lah momen awakmu ning dhuwur bojoku sing ning ngisor ngono lho Mas tak bacok cekelmu tenan kemalan kok wis ora kena dingge iki goblok coba ne coba pur pengene suke bondo ning ra gelem rekoso pengen uripe mulya kerja yen krungu swara adan kerja iki tentang agama Islam ya iya iya anyo ya ini ya tentang aja dok kayak seker tanganmu lo jangkrik yen krungu swara adan ayo podo bebarengan muji marang pangeran sembahyang pinter ngono lho pinter pokoknya nyandengar ayu pinter aku sandingno terus tet meteng ku mule sing duwe gawe Pak Riswanto oh lho oh ayo genteni oh iya Pak Ri piye iya sing duwe gawe Pak Riswanto wong cilik bojone ambo maaf kowe yo gawe angel lho anu ki improve ndak tak iso jeneng. Wong iki sing spontanitas ngono jeneng. Wong cilik tur wibowo. Alah jenenge wibowo. Mosok to Pak Riswanto cilik bojone ombo. Tegese ombo jangkae. Ombo jangkae. Mosok nang pemene ombo mlakune. Sing duwe gawe Pak Riswanto. Nadane. Oh, nadane iki piye to celamamu iki? Didekne lho Caca. Sing duwe gawe menat. Sing duwe gawe Pak Riswanto. Wong cilik tur wibowo. Nek dibayar yo tak tompo. Paling enak tambah ono. Salam. Wah, aja kok wis cocok. Ya sapa ngerti oleh sampingan, Bos. Lah iku tuan rumah. Tuan rumah. Tiga wene Pak Dalange. Pak Dalang iya. Heeh, ya. Yo sik aja aku kari dhewe ra apa-apa. Mpo niki nggih, niki kula damelaken. Pun jenengan mawon, pun kula damelaken. Aku dhisik ne. Nggih. Dijunjung apa dijelekne? Nggih. Yo dijunjung lho. Karo kanca yo kudu iso mikir to. Iki perlu dijelekne apa dianu? Ora tak tamu iku kudu mikir. Nggih, nggih. Kersane ketingale Dalang kali Dalang iki rukun. Nggih, nggih, Pak. Dusak karmu dhewe. Nggih, Pak. Mergo awake dhewe iki satu rukun. Iya. Kene kira elekku yo elek. Omong ae. Iki lo mikir dikaene. Angel iso. Pak Eko yo dalange. Enteni. Lah aku karo mikir baru ngene. Ngono mbok dicatet kae ono catetan dhisik no Mas. Lah aku lha iki dadak koclok aku nanti. Kancane. Pak Eko yo. Iya. Dalange. Sing apik lho sing apik. Iya. Ora dicatne karo Pak Eko. Iya. Pak Eko yo dalange.
ngene lho, Cil. Pak e kaya dalange saben dina nyambut gawe. Oh, nggih. Oh iya, piye rek. Kere. Heh. Napa iki? Duh, diganti mari. Ngene lho. Pak Eko. Iya, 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 iya. Tengerane Pak Eko ki opo? Rambuté ndek. Lah ya ngono. Pak Eko ya dalange rambut endek tengerane. Ayo padha didongane. Akeh tumane. Ya piye to rambut? Rambut. Iki lho bocah iki lho bocah rezekine. Akeh rezekine, Dik. Iki lho kaya iki lho, Dat. Kaya iki lho bocah kaya ngene rada maju, Dok, Pur. Pur. Namane Puri to, Dok? Nggih, Puri. Tulungagung to, Saman? Nggih, saking Tulungagung. Dewe rene monggo. Kali rombongan kula. Nyapa kok rombongan ora dhewe? Mboten lah. Lah nek dhewe nyapa? Lah aku ya dhewe. Lah terus karep ya mulih dhewe-dhewe kan iso to. Ngonoen saiku nduk. Ngono iki ya didono jasamu tak terne piye Pur? Ngono. Enggak usah kok bensine nutuk-nutuk nek kancah. Enggak usah balik kalau percel kuwi dadine gawe, dadine perkara. Pulang sama Abi aja. Iki lho lho. Sama Abi. Iya. Biatang lho lah anu lagi lembur. Abi. Iya. Nadanya sayang nadanya khusus Puri. Lagu yang sekarang hit atau lagu yang sekarang korban banci so. Lah, enggak ada korban banci, korban banjir. Korban banci. Mas Pertil, saya minta mukul nembang korban banci, janji. Iya. Mengko karo Puri aja mung tembangnya tapi juga jogetannya. Siap. Puri itu juga luwes jogetannya juga, Mas. Saya to niki jogete. Weh, Puri kok. Nadane kuwi, Mas. Oh alah, Puri sak durunge anu apa? Sak durunge nembang mutah sik. Oh, Mas mutah angin ditokne. Yo. Tanpa welas kowe lungo piye kae. Raono mesake aku sithi wae. Hop, anu nduk ya, karo mlaku ya nduk, jajal karo mlaku. Saman kok kene nduk, saman kok kene nduk. Jajal nduk. Kok kene ndek ya? Nanti kok kene. Kuntat ning ngono kene. Wes ini kene lungguh ning ngono. Siap. Udah dadi apa, Cel? Hah? Dadi apa? Wes ndak aku dadi kire. Nah. Iya toh, lah piye toh. Sayang antarane wong wedok. Oh, kowe pengen ning kono, eh kono. Mumpun awakmu sing gandengan. Ah, gandeng. Eh, rotok ningluk to, Tet. Lah, rotok rene lho, Nduk. Nggih. Ngeteri bae sontek ya? Nggih, iki. Berah. Menyesuaikan antarane wong lanang karo wong wedok ini lho Pur, ndak wong lanang ki sayang. Mas, mutan jajal lakune digagah-gagahke, Mas. Wibowo lek ketok karo piyai. Apa kena to bos kencing manis sok sayang bocah iki. Lah kowe nadane. Lah. Lho, karo Puri lho mlaku bareng karo gandengane lho. Sing gandeng ngeten. Oh. Lho, iya to. Kaya wong ape suntik to, Bos. Kok rumah aku ndak kena. Nak karo aku beda. Rono Pur. Ngalih. Wes. Mas Percel Taidoni lho ini malah kae lho Joleteng nyire jariku ya aku wedoke tanpa welas kowe lunga biyen kae ra ono mbesane aku sithe wae abot tresno campakan diri sakiti sendiri di malam ngono batet to ngisi-ngisini kancane rumah saku e. Nyapa? Jare kula tangane Puri layak tangane Puri nek telu. Tanganku kan halus. Halus sapa karo rumah saku? Hei, iki Puri sik lagek. Ya, Bos. Tembang tanpa welas. Nggih. Urung tembang-tembang yang lain. Urung yang lain. Korban janji. Korban janji. Tanpa welas kok bangen to. Ya ki mangan tanpa welas karo rumah saku. Urung Puri lek nembang tembang-tembang Inggris, tembang-tembang India, tembang-tembang Jepang.
ya. Lho ngono. Lah Inggris diduduh. Inggris iso ya. Muri kok. Lho, lah aku duwe jagoan lho iki. Bocah malah koyo. Ya iya ta. Encene ya anakan budeng ya ngono. Wong Inggris lho, subhanallah, wong Inggris. Mas, ruwah. Hei, punya apa kuwi? Inggris kula. Lagu ngono tembange puri Inggris dhisik. Oh, puri sik. Delan pur. Every night in my dreams I see you, I feel you, there is how I know you, go on, near, far, wherever you are, I believe that the heart yes. Has beautiful forever. Traveling. Aku wingi senan ning ibu ring trimoe, trimoe Inggris ae. Aku ngomong Inggris ra roh pundhet. Dene muni Inggris aku ngomong sing Inggris aku. Traveling call diesel. Wow. Ayo saiki lek kowe wong loro iso ngembali kuwi siap sapa? Siap. Ayo tet kowe kembali apa? Mari kene aku. Ayo kene. Drap drap jebibir. Kayak lagu sing meret ngene lho. Topin jebibir. Jesti Bieber, oh jebibir. Jadi. Mas, drum tok. Dung tak di dung tak. S S S S. Malah kaya maling pitik kok saiki. Oh. Babi guling apa enak? Lah sing bener apa terus? Wong e nadane C pakai C. Lho, Mas Percile aku percaya. Sabane luar negeri. Oh nggih. Nggih, sakulan mboten wangsul. Umrah terus e. Prodas mujur penjara umrah. Lah ngomongnya Pak Rismanto Percile ning di umrah. Makan daging anjing dengan sayur kol. Sayur kol, sayur kol, makan daging anjing dengan sayur kol. Sayur kol, hey, aku ora kena, aku ora iso nengkosi, goblok ape, cetok. Wah, kok bodoh ndakne sing iso ya dibae. Jajal sampean, jajal sok nyale nyale. Wong lak ngremehne kancane. Mesti pinter. Ya, ya. Lah aku nyatuk terus terang ndak iso. Kudu iso. Ora iso. Eh kene nduk, kene. Saman kene nduk. Bene dirayu jajal Pak Eko lak ngrayu piye pengen roh aku. Ora iso. Eh kene kene. Nadane nggih. Pun Pak kedah saged jenengan Pak. Nggih, nadane nggih. Ayo kudu iso. Muskurane. Ayo. Tumpak yae. Tak tuh tumpakan. Eh, aja gelem mbok ditumpaki. Mboten. Masa ora apa-apa tumpaki kok. You muskura. Sotok delasar wis malah. Eh, to mulai aku ndak iso. Yo. Nembange wis genah bos niki wau. Nggih. Panyunan kathah menawa kurban janji. Kurban janji. Leres to? Leres. Nggih, nggih. Yen ngoten monggo, Pur. Langsung sawangen. Lah apa ki kurban janji? Saya tau menangkani pamundut-pamundut Mas, iki akeh pamundut sing kudu dikenang. Lah niki lho kuwatah ngene. Lah nggih lho. Gacekane iki sik to. Kowe iki ngerti tembung gacekane iki ciri khas Tulungagung Blitar. Ciri khas Tulungagung Blitar iki gacek
enak. Lek Banyuwangi enak. Nek lho, padha Surabaya lek Banyuwangi. Apa lek Surabaya? Ya pecuk ngono Banyuwangi. Padha Surabaya. Ayo. Sing ndi, Mas? Sik to diaturne. Anu, Bur. Kacamatane kon gawe to. Lah iki oleh-oleh saka anu ndak salah lagu tembangnya nganggo tembang Jawa dhisik, Bur. Oh, nggih, nggih. Iki kanca dulur sing saka Lampung sak nyidam sari. Walah, saking Lampung Timur niku. Ayo. Mesuji? Mesuji. Iya, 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 iya. Arah Palembang kuwi. Diaturake engko perkara lagu-lagu dangdutan sing kali, Bur. Nggih, gampil lah kalau kula niku napa lho, Pak. Jajal saiki, Mas. Jajal puri dirurum ya jangan aku. Wes ya. Neno. Duh, wong ayu. Duh, duh. Duh. Kleru ya, Mas ya. Duh ya apa duh ta? Duh. Duh wong ayu. Pepujane ngati. Diajeng. Inggih, Kang Mas. Rene diajeng cedak marang Kakang diajeng. Mangga, mangga Kang Mas Prabu. Banjindi sing ngomong ki mau bancak. Mending ngotel arep dirurum ngene iki serius, Bur. Serius, Bur. Bur. Ya. Kaya ngene wong nandang as mara diajeng inggih Kang Mas delon kae ngarep kae opo diajeng menika bakul kacang inggih leres ya apa enek jaman biyen iki kok ndak mesra belah jian ra iso jajal kontrat lah iki kok opo iki mau teko opo duh dewa duh dewa Jawa toko welasono mring wa mami diajeng Sudarawati rasa tukul tresnaku ora kaya dina iki bareng sapatemon diajeng saiboh swargane uripku kalah mentu aku iso bisa darbi bojo marang siliramu. Diajeng coba wangsulana pitakonku. Ancene toprak lebas lek apa jenenge panggonan kanggo nandur katresnanku ing telengi atimu diajeng. Mboten Kang Mas. Mboten nyapa? Mboten wonten niku panggenan katresnan. Ya tak. Lha wong sak apa? Lah. Apa enek rol damar wulan ndek iki lho apa enek. Woi anu Bur. Orang ngerti kesektene. Lah. Ini marane jatuh-jatuhne sutradara. Ibarate ndak awakmu dhuwur iki ora apa-apa, mesti pas kowe. Nek kowe dhuwur aku ndek iki mesti pas. Jajal piye? Mboten. Dayo. Dawa, dawa. Ini dayo. Kene urae. Iya. Diajeng. Jenengmu wae to. Uyengan. Kula pijeti lurae. Iya, nggih. Rodok cedhak rene wae to. Niki napa lurae? Iki ngono kacangku. Rasamu keri e. Kan meteti dipeteti terus karo kan tembang ya. Dayo. Dawa, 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 dawa. Iki ngono bojoku sing paling ayu. Nggih, wae to. Wae to. Nggih. To tresno karo aku apa ora? Ora. Ora. Heh? Ora. Ayo dibacok cengeli. Tresno. Kowe tresno. Tresno. Eh, lenggah wae to lenggah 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 karo diperteti. Anu. Sik piye, Bos? Ampeanmu ki lho, sikilmu ki dipijeti karo kon tembang rene Anyar Damsari. Kowe lungguh ning ngisor. Mulane aku ki bojomu ngono ya to. Dayo. Dawuh jangkrik aku sing dadi. Dayo. Ngene. Welas somring. Ayo. Yen besok kapan menengot lah gue seberapa deh besok kapan ke seberapa tuh jang ya sama nunggu mang tuh besok kapan besok kapan katakan terus nado gak enak ceritanya main aji gue ngentut. Terus nah, berkah loh. Sembu aneh metu loh. Dalam mana mangan durian nam. Iya diajeng. Terus nak ora bakal ora mang sliramu diajeng. Ya mung siji sliramu, ya mung atimu sawijining ono ngono kuwi. Malah guyu neno neno
Umpama nirana kodo ya kaget aku ning atiku ning atiku bosok tapi lak tak ono nggih kula enggak ada lemah jantung endi bocah iki mong lah lah kok tukur jamur ning tanpa perahu sasat sarah ing jolotri ngidam apa nduk ya terusno sari